tanah terlarang. Setan memaksanya menggigit lidahnya sendiri. Kamu pergilah ke kota. Menarilah di kota. Jangan-jangan itu tabik kita nggak apa sih? Iman, astronot kita. Ini, Man. Yen ke Mang Tupon ngomong ku tenanan, Man. Kan siro bakal oli tambahan. Bekmu lah ake. Aku sih. Arep boleh bulan loh ya, Man. Mendarat, Man. Man, jogeto koyo astronot. Ning ojo nganti klebon. Nek kowe krasa ana sing arep mlebu, ning kowe ora iso nglawan.